Cah ki seudon. Rene. Manut to 100.000. Ya manut. Deal. Deal. Ya salaman sih. Apapun syaratnya harus ikut syarat itu. Oke? Ya. Oke? Oke. Oke. 100.000 tak wehne gak enek pengulangan cuma 1 kali tok lo ya. Nggih. Oke, aku njaluk pas tembak, dor ngambung aku ping 3. Kene 3. Kene 3, 100.000. Lah 100 sih sedina lho yo ane sawah. Lah gelem apa ora? Nek gak gelem dadi tekku, nek kowe gelem tak wehne kowe. Piye? Ritek. Ya wis ora apa-apa. Ternyata doyan ya kamu. Kene, ayo kene. Nah, kene. Bapak enek pernah?